Oh. Mas. Aduh. Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, matur nuwun. Mas Gareng, apa Dik Petruk? Karo adikku Bagong, apa, Truk? Dina ing wengi iki ya iki aku karo kowe sowan ana ngersaning para netizen. Oh iya. Iki sing duwe gawe, Truk. Iki persembahan saka KPC Pen utawa dan Kemkominfo, Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional bekerja sama karo Kemkominfo, kuwi Kementerian Komunikasi dan Informatika. Dene wayang Cilimen bengi iki tetep isih melanjutkan melanjutkan ayahe almarhum Ki Seno Nugroho. Merga nalika semana saka Kemkominfo Dalang Jogja sing kadhawuhan nalika semana kuwi ya klebu almarhum Ki Seno Nugroho dene tanggal 2 29 lan 29 November lan 11 Desember saiki diwijokke dadi tanggal 4. Dene tanggal 2 November wis kasembadan ditindakake Ki Seno nanging krida budidayane manungsa tan kuwawa ambedah kuthaning pasti Gusti ngersake tanggal 3 Ki Seno tinimbalan sowan ngayunan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mugi Ki Seno sedaya utawa seda husnul khotimah dipun tampi sedaya amal kesaenipun, dipun ngapunten sedaya kalepatanipun, dipun papanaken wonten ing swarga minulya. Allahumma amin. Iya, Truk. Iya. Lan banjur ana kahanan kaya ngene, manajemen utawa admin Ki Seno rembukan kelawan para pangarsa saka Kominfo reh ning ngersake dibacutake banjur admin mengajukan dalang-dalang sing makili utawa nerusake ya kuwi disetujoni tanggal 29 nalika semana Pak Likku utawa Pak Cilik Geter Pramuji Widodo. Nah, kok barang nang ngarep kok njur ilatmu cletak-cletho, Truk. Mbuh. Iya. Tanggal 2 wingi November iki panjenengane Pak Cilik Geter Pramuji Widodo. Iya. Banjur tanggal 4 awake dhewe minangka dadi lidah sinambung sulihing sarira raga sinambeting atur matur ana ngersaning para pangarsa Kominfo kejaba ngaturake matur nuwun dene wis kadhawuhan uga bengi iki pertunjukan virtual kesenian tradisional wayang kulit live streaming saka channel Dalang Seno. Iya. Banjur di relay karo channel Ki Seno Nugroho terus saka Kominfo lan saka channel Gatot Jatayu. Iya. Prioritas KPCPN adalah 1. Indonesia sehat, 2. Indonesia bekerja, 3. Indonesia tumbuh. Tujuan untuk membangun pemahaman kepercayaan dan partisipasi publik untuk bersama-sama mewujudkan kesehatan pulih ekonomi bangkit. Bergerak bersama mewujudkan kesehatan pulih ekonomi bangkit. 7 bulan sudah kita bersama-sama menghadapi pandemi ini. Wabah ini jangan diremehkan. Ini realita tapi jangan membuat kita pesimistis. Apa, Truk? Pesimis utawa pesimistis. Tekad kita baja, semangat kita membara. Ini saatnya kita bajak masa sulit untuk lakukan perubahan besar untuk diri, untuk negeri.
Kita tegakkan disiplin pakai masker. Bagong kuwi cok nganggo masker. Truk. Aku nang ndi kok masker kok, Truk. Wah iya. Jarene ora mung kon nggo masker ning ya cuci tangan. Dan jaga jarak. Oh, iya. Kita siap diimunisasi saat vaksin COVID-19 siap. Kita tetap berkarya dan berrekreasi. Apa kuwi, Truk? Diimunisasi. Wah, kudune iki aku sing sok ngimunisasi ya, Truk. Mandamu, Gong. Kowe iki wani apa piye? Imunisasi. Mampu apa piye? Kowe mau siap untuk ya kuwi utawa diimunisasi. Kita tetap berkarya dan berkreasi, kita sigapkan diri untuk beradaptasi, kita kuatkan diri dengan inovasi, kita beli karya bangsa kita sendiri. Dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, NKRI ini akan melewati badai COVID-19. Badai pasti berlalu karena kita memiliki modal kuat yaitu persatuan. Dari Sabang sampai Merauke sebagai bangsa yang kuat sejak dahulu kala, tahan banting dan memiliki semangat gotong royong. Program-program prioritas yang didorong PEN atau pemulihan ekonomi nasional. Ya, PEN apa terus? Banpres, usaha mikro, bantuan subsidi upah, program padat karya. Iya terus kredit lunak super mikro dengan bunga 0%. Wah, kuwi cocok kuwi, Dan. Nek bunga 0% kuwi cocok. Yang kena PHK, yang punya usaha bisa terus berusaha, pinjam maksimal 10 juta. Wah, cocok kuwi. Daftar dinas, koperasi dan utawa UKM. Iki ya Truk. Bagong ya. Coba iki men ana MC-ne ya Truk, siapa? Mbak Elisa Kalus Araso. Oh. LC Pak MC. Pandamu, Gang. Ora waton nyelkop kowe, Gang. Ngate. Bagong jan ora kaya bengi iki. Bungai. Amen to, Truk. Ki. Panyuwunanipun saka kadang-kadang bala sena wis dipinangkani saiki saka Bapak Tris Dianto. Nggih. Monggo Mbak Ayu ngaturan jumeneng. Ah. Mbak Ayu. Wis ra iso obah ngene kok ya. Uget-uget ki ya trima kok. Uget-uget apa? Uget-uget wis ra iso. Pokoke klasikan. Petro, ora nakal Petro. Klasikan. Kang Gareng lan kowe Gong, piye Truk? Piye Truk? Ki visi misine Kominfo kuwi ya kuwi untuk membangun pemahaman, kepercayaan dan partisipasi publik untuk bersama-sama mewujudkan kesehatan pulih ekonomi bangkit. Ya Truk. Bergerak bersama mewujudkan kesehatan pulih ekonomi bangkit. 7 bulan sudah kita bersama-sama menghadapi pandemi ini. Wabah ini jangan diremehkan, ini realita, tapi jangan membuat kita pesimistis. Tekad kita baja, semangat kita membara. Ini saatnya kita bajak masa sulit untuk melakukan perubahan besar untuk diri, untuk negeri. Kita tegakkan disiplin pakai masker, cuci tangan dan jaga jarak kita supaya siap-siap diimunisasi saat vaksin. Ya Truk, aku ya wis siap. Ya, kita tetap berkarya dan berkreasi, kita sigapkan diri untuk beradaptasi, kita kuatkan diri dengan inovasi, kita beli karya bangsa kita sendiri. Wah, cocok wih. Ya, muga-muga pandemi iki gek ndang rampung, gek ndang padang. Ya, aku kowe iso makarya. Mrica kecut saupamane iki nek ana lupute di ngapura ya
Kang Gareng utawa Bagong. Iya, ora dadi baya mengapa. Mengko nek nganti kesuwen ndak dinukanan. Iki ndarane awak dhewe lagi sedih ana ngalas Seka Cakra. Ayo di seba mengko ndak dinukanan ana Ndara Kunthi. Ya Tru tak derek. Ayo Tru tak derekke Tru. Kunggir Punta Bratasena lan Sira Permadi. Wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Ibu. Wah, ana dawuhmu apa Ibu Kunthi Babu? Nuwun kula wonten ing adhawuh Kanjeng Ibu. Kabeh wae anakku sing padha tetek penggalihmu ya nggir. Anggonira padha nindakake tapa ngrame. Awit akeh banget rupitani lan kudu wis uwal saka bebandaning pepinginan. Urip kudu merdika aja nganti karibetan melek marang diri priyangga kang diestimuh rayuning bebrayan agung. Babu Kunthi ing atase Pandhawa iki lagi nandhang sengsara ngene durung suwe gone wal saka bebaya geni nalika ana bale Waranawata tutuk mulit papariman Wulandara banjur lunga ora dunung ora dongko ora kayangan. Nanging ana sebab apa malah kacibah tetulung marang liyan. Sak bobote uripku dhewe keloro-loro kaya mengkene malah kon nulungi marang wong liya. Kula Bratasena nglakon kang wis kawruh aja diling-iling yunggir. Iki dadi pepeling wae nggir. Kabeh mamung sarana anggone Gusti nganggo mentah marang sira kabeh. Kagiring manjing jroning panandhang kang satemah sira kulup kabeh kudu tapa brata. Sang saka iku sira kabeh duwe rasa gething keburu sengit marang kadangira kabeh para Kurawa kang padha siya marang sira ya nggir. Ora duwe gething wae kepriye. Ora jamak-jamak anggone ngino marang wong kang ora duwe bapa urip Wulandara kebak ing panandhang. Jare kon rukun, kon kumpul dadi siji bareng tekan nggon arep dikrenah patine. Wah, mung sego sak puluhan wae nganti arep nggawa nyawa. Sipat kaya mengkono mau apa sipating menungso. Sedenging kewan wae dipakani diopeni ngerti marang sing ngopeni yen Kurawa diwenehi isih gelem ngrayah. Nyai, mbok ya wis lakon mau aja diling-iling yung Yai. Ayo padha pasrah marang Gusti kang akarya jagat. Dimen langgeng uripe ulupe. Kowe padha ngelingana piwulang weda suci kang mratelake supaya sira kabeh padha ndongakno slamet uripe. Ing pamrih supaya sira uga pinaringan keselamatan langgeng dening Gusti kang Maha Kawasa. Lamun ana jalma kang gelem tresnani marang wong kang tresna iki mung durung lumrah. Nanging yen ana jalma kang wis bisa tresnani wong kang sengit iku pepethinganing titah kang pantes sinudarsana dening Soma Kaki Ulup. Iku kabeh padha estokna dimen kaleksanan gegayuhanira dadi satriya utama kang luhuring budi. Teman bangkit dadi mustikaning jagat ya nggih anak-anakku Pandhawa. Anak-anak unggir pitenan tangsen wis meneng aja nangis mundak jejuwe ngarasaku kulup. Ibu, kula luwe ibu. Ibu, kula ngelak ibu. Kula nyuwun ngombe. Ibu, kula luwe sanget ibu. Perewadaran kula ibu. Permadi Bratasena nggir. Kulup aja wedi kangelan golekno wanadimu kembar mesakno sambat ngelak ngombe nggir. Keparenyon Pak, daluk pamit.
gonjang kanjeng langit kelap-kelap tinon nirmawe gandrung iki ana peksi cangak kang bisa tata jalma kang wani menggak sediaku bela pati adadiku iki sapa aku iki kang mbau reksa sendhang iki dene jenengku Peksi Linggasarira Raden ing atase sira mulat kadang-kadange padha katriwandan kasaweban dayane sendhang sira ora kaget nanging malah kenceng tekadmu nedya sabaya pati nglilakake jiwa raganira iku sebabe apa wong bagus muruhanira marmaning sun ora gugup lan ora kaget nyumurpi adi-adiku padha kantaka sabab ingsun wis percaya lamun sak kabeh nglakon kang gumelaring jagat iki tinemu ginaris dening Gusti kang moho ngawasa dene menungsa anane amung sumarah narima lan saderma dene rasa abet enteng bungah susah mulya sengsara kepenak sarta rekoso iku mung dumunung sesandhangane manungsa urip ingsun sakadang iki wis prasetya manunggaling rasa karsa lan karyane ibabrate kaya antinga sak petarangan lamun pecah siji pecah kabeh mukti siji kabeh kinayoman mati siji kabeh hambelani mula sapa wae ora kena handha prasetya mau apa meneh sira kang katemben srawung kelawan Puntadewa aja demen lanyo-lanyo merwasa prasetyaning sun murga gendang semingkira Raden aja gampang dakwa lamun ingsun nyahak prasetyanira wandaning sedulurmu papat iki saiki wis dadi kagungan ingsun nanging isih ana palinirmalaning sun bisa sun maluyake meneh watun bisa mangsuli pitakon ingsun kanthi pratitis Linggasarira anggone ingsun batang pitakon iki mengko sira anggep ora pratitis utawa sira anggep pratitis iku mangsa bareng jeriku kabeh menungso diwenangake darbe panemu miturut kadewasaning jiwa dewi-dewi durung mesti yen bener tumrap ingsun uga durung mesti bener tumrap sira lan bener kang sira nggo durung karwan yen bisa ingsun nggo ya mung kapitayan ana bebener kang sejati yaiku bener mungguing Gusti kang akrya jagat iku kang ingsun nggo paugeran ya to Raden yen mengkono sun wiwiti pitakon ingsun enggal batangen kang sepisan sapa menang dianggep bapa kaping loro sapa kang menang sinebut ibu sarta ingsun tudono dununging panembah dalah pepincerane dene kang pungkasan upama kadangir papat iki sun uripake sapa kang sira pilih pitakon kabeh mau sun jawab mengkene sapa kang menang sinebut bapa siji wong lanang kang nitisake wijining urip enggo kasembadan tuwuh dadi jalma menungsa banjur kaping loro wong lanang kang sembodo ngayomi karahayan lahir terus ing batin kaping telu wong lanang kang bisa nuduhake marganing kayuanan kang kanthi pratitis uga sinebut bapa guru dene kang menang winastan ibu kuwi wong wadon kang wong lairake jabang bayi banjur wong wadon kang nganggula wentah rina mengi nganti kang kagula wentah mau lestari dadi menungsa kang sentosa sakwutuhe dene kaping telu wong wadon kang pinter nenuntun jiwa nganti kang tinuntun mau antuk karahayan lahir batine dene dununging panembah dalah peprincenane kurang luwih mengkene sembah kaping pisan marang Gusti Kang Maha Agung ingkang nitake jagat saisine mula panjenengane wajib sinembah awit gumelaring jagat iki saka keparing Gusti Kang Maha Kawasa dene menungsa munamung saderma nitake utawa tinitake dene kaping loro marang Rama lan Ibu mula Rama lan Ibu kudu sinembah sebab panjenengane kang dadi lantaraning tumuwuh persasat utusaning Gusti minangka sarana dumadining wiji menungsa dene kaping telu yaiku marang Narendra sabab Narendra mau dadi pandam pangayoman jerene manungsa urip ing Madyapada minangka dadi mewakili Gusti kang nitake jagat banjur kaping papat bapa sarta ibu guru awit panjenengane kang wis paring sarana marganing pepadang saengga jalma bangkit weruh jati ning yuwana banjur kaping 5 sembah kang kaping 5 marang sedulur tuwa ya Kadang Wreda iku kang minangka sesuling Rama lan Ibu lamun wis ora ana pramila wajib sinembah sarta kaesnake warai dene kang pungkasan lamun sira mijake marang ingsun ingkang supaya milih salah siji kadang ingsun kang bakal sira pake aja kurang pangepura ingsun ora keduka milih
yen sira karep nguripake kabeh papat pisan nanging lamun ora kasdu nguripake ya wis aja sira uripake. Sabab ingsun datan bisa ncat saka prasetya. Pandhawa 5 iku raga 5 nanging jiwane siji. Mulane ora ana pamilih liya kejaba hamung mukti apa mati. Kabeh bakal den sandang bebarengan. Waduh Raden, tetela sira mestikaning satriya jalma pepetinganing ingkang teguh ing prasetya sarta lantip panggraterna. Kula pun to dewa aja kaget jeneng ingsun ingkang yang Begawan Abiyasa. Pandita Kenarya wangsit ngudalna ngelmu kang sanyata. Ya jagat dewa Bathara waya Bathara jagat. Kula punta dewa aja kaget pun kaki kang sesinglan pecicangak lan paman Mursi Dumya kang sesinglan sendang. Kabeh mau saka peperintahipun kaki. Duh Kanjeng Hyang pangabekti kula katur. Wah, pangabekti kunjayang. Pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang. Ya wis kula ndak tampa umur Pandhawa. Pangabektenira kabeh sun tampa ora liwat pangestunipun kaki tampanana. Gurawalan anggen kula mun didadosa jejimat. Kula cancang asta kekalih dadosaken jimat. Putuku ngger sumurpa. Maramanipun kaki merpeki jeneng sira. Kajaba pun kaki paring pandadaran mamang jiwanira kabeh. Pun kaki antuk sasmiyati jawata. Yen to para Pandhawa bakal tinarbuka kamulyane mapan ana Praja Pancala. Ing mangka wektu iki Praja Pancala ana sembara perang kang ginelar dening pamanmu Gandamana. Pun to kula wonten paring dawuh Bratasena lan Permadi. Wah, opo? Ndak dawuh supaya nglebone sembara perang marang Pancala. Ya mung wanti-wanti. Dawuhipun kaki sira kula Bratasena kang kudu nandingi kridane pamanmu Gandamana. Amrih ora ngawestarani dening sapa wae luwih-luwih Kurawa. Sira kula kudu sesinglan Brahmana. Lakune katulune ben nilarapake pamanmu Resi Dumya. Yen bisa kasembadan ini Durmadi dadi jodhone kaki Puntadewa. Mare wangsut nariming kalbu budine kang den bawani ing kawula nuwun inggih dawuh paduka Kanjeng yang keparing wayah nyun tambeng pangestu sorajaning lampah semanten ugi wayah Permadi nyun tambeng pangestu. Kakek Abiyasa aku njaluk pamit. Ya Ngger, kabeh putuku tansah lumintu pangestuku. Muga-muga tansah pinayungan jawata. Resi Dumya kula wonten maring dawuh. Mangkat tuntun lakune para Pandhawa kawula inggih ngestaken dawuh Sang Resi. Ore domawur mangawur wuran tengaraning ngajurit ing anak Prabu Baladewa padha kandhani praptane Rara Pancala. Paman Gandamana, pambagemu tak tampa baktiku katura. Ya nggih, tak tampa gawe gedhening atiku. Anak Prabu jumujuk
ana blabar kawajang cincang apa anak Prabu sedya mupu saemper. Ayo. Ora sisip panengkem paman. Sedya bakal mboyong Yai Prapto Yai Drupadi. Ndak dapake kelawan Yai Narayana. Yen wis dadi antepmu kudu ngetok kaprawiran. Baladewa kang bakal nandingi kridane paman Gandamana bagus. Yen mengkon wateken aji jaya kawijayanmu. Matno mantramu tamakno pamanmu Gandamana. Wah, parat. Janji ora ilang tak kedhepake lakon bali nyang yemani nyawamu. Ayo, amo. Aduh, mati aku. Rapatu baet iki ingkang dadi kasektenmu. Ayo maju yen bakal tak rampungke nyawabu sepisan tak ngapura ganep kaping pitaca nengko mergane bandimu. Raden Gandamana sigra ngenengaken cipta sari mateng aji Bandung Bandawasa. Nalika semana Prabu Baladewa kageblak aji Bandung Banda satemah kuntal kabuncang maruta. Dadi gaweane welah. Ya iki yen aku nganti kedenangan Paman Gandamana bakal kewirangan wis aku ndak bali mbuh tibane Koko Prabu mau. Nah mono kang ketemben sowan paran sedyane ira kusung-kusunge ora angirit anak-anak ira katelepisan mring ngersaning ingsun. Duh sinuwun sesembanipun bangsa Pancala.
Ingkang sudi mestani dhateng kula pun dumya saking wanenge kacakra. Dene tetiga menika anak-anak kula inggih para wiku. Anyanami Resi Kangka, Resi Bilawa tuwin Resi Suparta. Dene wigatos sing pisawan kula ngabiyantara paduka sinuwun. Nuwun inggih mituruti panengasipun utawi penangisipun anak kula pun Kangka ingkang kepengin mboten ngetang kadadosaken jurudang juru panyendhek latu mugi kasembadan purwita ingkang ngarsa paduka sinuwun. Syukur bage sinuwun kepareng nyaketi ingkang putra sekaring kedaton kusumaning ayu Dewi Drupadi minangka tanda yakti sinuwun minangka tanda yakti bekti kula menika sinuwun sampun kula aturaken pisungsum wah-wahan tuwin wulu wektu wetuning bumi nadyan mboten mirsa nanging bekti kula konjuk ing sandhap pepadha paduka sinuwun kepareng wanampi sinuwun Prabu Drupada Dukaya sinipi jojo bang mawing wengis kumedhot padoning ladi ing Dumya kula sinuwun Brahmana kang ora mring diri kumulancangmu sira ingsun iki mbok anggap apa ingsun niki mbok anggap apa apa derajat ingsun iki mung sak tataraning wowohan kaya kang sira aturake kok ora noleh githokmu Wedruhun Dumya kandhang langit kemul mega dana ngira wae ana alas lakok maning lamarat majaning Sundrawadi sing mbok nggo garan wae apa arep mbok jak urip kang kepriye besok atmajaning sun yen to kaleksanan dhawuh marang anak-anakmu to Kangka sedeng sing ora tumuda tumaruna wae ora karuang utawa ora kurang kang ngayunake atmajaku Drupadi lah kok mung sak anakmu keleweran papariman Kulandara wombeng kanane harap padha wae kawe ngilani dadaning sun Pendhita kang Maratata babasan cecak nguntala cebol ngayung ngawiyat utang ngitung lintang nyoh pingsungsum iki ndang gawanen bali Resi Dumya Ayo minggat kowe minggat aja nangis ayo minggat saka ngarepan sun moran jejebari babet nyepeti mripat kowe gelem minggat apa ora ayo minggat ora gelem minggat ora gelem lunga son balang pakecoan sigar mlapat mesakamu ayo minggat Koko Prabu sesembahan kula rumaos kaget manahipun ingkang rayi dosa kalepatanipun Resi Dumya sak anak-anakipun menika menapa dene nampi ujaran tek ngamek kurang golek ingkang dasaripun Koko Prabu mboten karenaning kalih dhateng Resi ingkang sariwi kekiranganing bab kadonyan mugi kepareng enget jejaring Narendra Gung Pinatara ingkang kedadil para martu berbudi bawa kesana mboten kenging pinarbawan raos seneng lan mboten seneng raos ingkang mekaten wau kang nuwuhaken winih kirang adil sarta mboten jujur ing sedaya pakarti Koko Prabu sayembara perang menika sampun kalajeng kabiyoring pangkathah mboten pilih derajat pangkat mboten pilih yuswa tuwin bangsa senadyan pidak pedharan menawi watu mlebet blabar kawat janget jenengan inggih tetep kula ladosi Gusti nitaken jalma manungsa wonten jagat raya menika menggadhasaripun tumitah sedaya pinaringan bobot derajat kamanungsan ingkang sami pramila inggih mriki
tumanjaning piwucal tepa sarira weruhing diri. Aku iki sapa lan aku kudu kepiye? Dene aturku ingkang mekaten masaestu muhung rumeksa kaliyan Paduka Prabu. Lepat atur kula pangapunten lho Prabu. Oh. Oh, adikku iki. Oh, adikku di pun Kakang kalih puting budi. Rumangga keseluruhipun Kakang ndak tampa pilang saka adiwis aja nganti kesane enggal tutut ana. Kendak aku jalukno ngapura ya, Di. Oh. Oh, God. Kunggir Puntadewa, Baratasena lan Permadi. Aja sengguh paman ora ngerti ulub. Sanadyan sira padha sing lon busana Brahmana pun paman ora pangling. Sumerbak gandharing ngambar rumtan prabeda gandaning ramamu suwargi Sinun Prabu Pandhu. Paman mboten dados menapa mapan sampun kula rumaosi bilih derajat kula mboten sak tatananing Dewi Drupadi. Pramila kedah narimah ora ngir. Aja mengkono. Mula sira enggal ndak tungko pamriku sira bakal ndak jarawani. Apa isining atiku? Apa to pamriku maringake jatuh krama marang sira Puntadewa? Aku rumangsa lega lila pancen iki pangajapku. Mula manut wae marang pertikelku. Ayo salah siji ngantarane bocah telu etok-etok bondo ida aku mengko ndak trima ngalah wae nggih. Paman Gandana, apa ora kleru kiblatmu? Yen anak-anakmu mbok ajari ora jujur, apa ya ngono kuwi wulangane Bapa Pandhu biyen? Wah, ing atase golek kamulyan kok ora gelem kangelan aku iki ala-ala ya satri ora beda kaya liyane. Nanging kene yo liyane mbok tandingi apa mesni barang aku mbok pijekke kaya ngringkih gentek jirih getih wedi mati. Toto gelarku ngeman marang Pandhawa nanging sejatine malah njlumprongake marang jurang kanistan. Wah, Gandamana pamanku, kene dudu pamane wong melas pinelasan. Iki dening wong golek kamukten kanthi mbayar kenceng. Ora kena semaya, ora kena utang. Wah, kowe sing adol aku sing tuku ayo. Aja kaya bocah cilik ing atase senopati ning praja piandeling ratu kok atine mungkrat kok cacing. Waduh, waduh. Ger, bocah bagus kowe Baratasena. Babasan namung seklimah tembungmu nanging mantes lan pantes dirungokne. Iya to iya. Yen mengkono pun paman mung sak derma ngladeni, hayo sapa sing arep maju dhisik? Aku.
nandingi kridane Sang Sena. Sigra matekaji Bandung Bandawasa. Dupi buntal dene romatek mantram sakti. Sigra mrepeki Sang Sena. Sigra kaperwasa den banting den piting satemah Sang Sena tansah saged ngawat. Babu Kunti mati aku. Permadi aku tulungono. Aku tulungono Permadi. Sambato. Siki leganing atiku. Pandalukmu bocah di kerenahke ora kena. Ayo diman ora kena. Ayo Sambato. Kakang barep mati aku. Permadi aku pamit mati. Mbah kembar ora tutuk nggonku momong kowe. Bopo Pandu aku nusul kowe aku aja mbok tinggal enterono lawangin Kasuwarga. Oh. Kagiat kagoro wekasan dan Gandamana. Tupi mitanget sambate Sang Sena ingkang nyebut asmane ingkang Rama Swarga Prabu Pandhu Dewata. Sami saknalika yayah linolosan bayu ata tikekangkat ngokro. Temah kendho dene miting Sang Sena. Awit Sang Gandamana inget lamun to Prabu Pandhu paniku guru ingkang wis paring aji jaya kawijayan. Kocap tupi raos suda karosane Sang Paman Gandamana. Sang Sena sigra nemplak kekiyatan. Sukung gruntal mancat bumi asta kalin duwa dadaning Kang Paman Gandana. Nalika semono barengi kuku Pancanaka modot 7 kilandane saking rasaning Pandhawa kuku manjep pulungati butul prapteng walikat tatas tuntas drenunging pesti rebah Sang Gandamana kekutah Ludira. Oh aduh. Kula putraning Supuntadewa Bratasena lan Permadi kene ngger nyaketa sigara padha ndak jarwani marmane pun paman wis antuk parsintating betha luhur. Lamun wis nyaketi dina titi janji suwan mring goncanging Gusti Kang Murbeng dumadi. Mongko jroning batin pun paman wis kabacut prasetya ora bakal kundur mring alam kalenggan lamun to durung maringake kabeh aji jaya kawijayan marang putra Prabu Pandhu. Kang iku mau tandha bektinipun paman marang wong atuwamu swarga Prabu Pandhu. Lamun dina iki pun paman paring nugraha kasantosan marang jeneng sira satemene, iku mau kabeh ya peparingane wong atuwan swargi. Punta wonten paring dawuh manglunga punta. Manglunga jangkamu wis nisik aji sepyangin kang dayani. Lamun winatek sira bisa lumaku banter ngungkuli barat gedhe.
Baratasena wah apa Gandamana wawanku ngger Baratasena Cirasun paring aji Bandung Bandawasa ngungkal bener lan blabak ngantol-antol kang dayane lamun winatek bobot angganira persasat pitung gunung waja tur sinung prabawa angin Garuda kang kekuwating gegirisi permadi kula wonten paring adhawuh kepara nyaket kanggo njangkepi citramu Sirasun paringi aji waringin yaiku aji waringin sungsang lamun winatek sira bangkit manjing ajur-ajur lan bisa yaiku ngambah lampalimunan sak kuwat ilang saka panduluning liyan nggih sakwise sun paringi daya kasantosan ya mung pitungkasipun paman saya pepak pirantinira kudu saya suguhing pengati-ati sing kirana hambek gendung kumalungkung ngelingono lamun jagat iki pinurba dening pangwasaning Gusti kadigdayanira kasantosanira kagunanira kabeh iku pigunakna minangka piranti memayu hayuning bawana sinatan nyuwun tuntuning Gusti kang murbeng kawasa kang pamrih supaya tansah laras lan restu mintaira nggih kula Baratasena wah apa yen besok sira pinaringan momongan kakung mongko citrane memper pun paman aja pisan-pisan sira ngrayang mbun-bunane ya nggih sebab mbok menawa ing kono pun paman titip swarganing urip wis kula kabeh wae karya Basuki pun paman mundhut dhisik kundur sun jangkung karajane saka alam langgeng kula Pandhawa. Oh wah adikku ndek ngono. Wah adikku ndek. Adikku di Gandamana ora nyono jebul mengkono lakon nganti sira ngorbanake jiwa ragamu satemah dadi bebantening adilaga ing blabar kawat Gandamana Drupadi wonten paring adhawuh Rama Prabu wah ora nyono nggir kang mimba-mimba brana iki mau jebul putra-putra swarga Prabu Pandhu Dewanata ya satriya Pandhawa nini kowe isih beja kemayangan sira bakal winengku satriya kusumaning bangsa paman. Des winingger diagung pangaksami dene kedadian utawi kadang kula anem Yai Sena anggenin tumandang ngantos wonten pangorbaning guguripun paman Gandamana mboten dados menapa nggih. Wah, awit menika sampun dados idam-idam ingkang paman Gandamana ingkang dipun ajab rinten dalu nggih namung ngentosi paduka sang anyar katong satriya mustikaning jagat. Nggih kula Baratasena enggal kunarpane pamanmu Gandamana dipunurukti langkung rumiyin manjing jroning kedaton dipuninggaken dana patunon supados enggal sampurna nggih nggih. Redo mawur mawur-wuran tangarane ngajurit Wanalendra para Kurawa ayo ora gelem bali konangan Wijasena aja takon dhisik kene mergane patimu.
Sena Sudibya sawara-wara umbul kadane rong pitung keti Werkudara jaluk Drupadi jangeme Bos Bos Kelembah sifat barat mangke tongger anak-anak kula Puntadewa Bratasena jebul lekasipun ingkang paman inggih Yai Gandamara menika pancen luhur sanget jebul sayembara tanding wau namung ngentosi raipun paduka angger Puntadewa kalian para kadang paduka milih medal mangke yoga kula pun Drupadi badhe kula dhapaken kalian paduka angger Puntadewa matur sembah nuwun paman matur sembah nuwun Rama. Sinuwun. Piye Kakang Semar? Samangke monggo. Sami nyuwun dhateng Gusti nggelar jagat. Mugi-mugi guguripun ingkang Rai Raden Gandamana menika mbabar lampah utama ndadosaken padhangkananing jagat raya. Wasana monggo sami asesanti jaya-jaya wijayanti rahayu. Rahayu ingkang pinanggih sinuwun.